di konten kembali ya. Desa Kapuan, Kecamatan Cepu, Kabupaten Blora. Lah kalak yo Kiki digoleki kae Kiki. Aja lagi. Gak boleh gitu. Gak boleh gitu loh ya. Kiki gak kenapa-napa kok. Kiki lagi mulai ngaji kok Ngaji mangke. Iya. Ora yo le yo, jarene HP ku dideki Kiki jare. Ora. HP-ne ning lemari ndek iki kan ditoto ibu kan HP 3, sing pink 2, sing biru 1. Ya aku Mas Ciko ngilangi Mak. Ciko indah. Indah. Ciko Mas sih. Oh, 3 emas. Ciko Pak Ono. Cobai. Aku penasaran karo sing jenenge Wahono, pe tak goleki tenan Wahono ki sapa to kok terngiang-ngiang ning gone Wahono sapa? Ingatane Rima, Wahono sapa to le? Tapi kene gek ning jenenge Wahono ya le ya. Oh, gek enek jenenge Wahono iki. Kiki. Heeh. Kiki. Wahono tiba. Lha. Ana matu. Mbah mambah, buke bingung antekan. Wahono barang. Iya wis ndang. Oh, sebelahe Rima kae dong telo. Pas enek Mas Mandur karo Mas Dimas awakmu digudak. Kena apa le nek digudak? Gak salah apa-apa. Oh, gak boleh. Gak boleh nakal no. Intan ning kono Wersa. Kono loh lapangan sana loh. Pemain lapangan. Lapangan kono le, Nduk? Iya le. Oh, sing sebelah mriko, Mak Tin. Dadi nek Jumatan ning masjidku ya nang ya. Masjid itu ya. Mas. Mbah kuwi. Nek dong telo bareng ya pemirsa lho. Dong telone ayu-ayu. Anek pisangi barang iki. Oke, Mak. Udah nang Kiki. Oke. Mbah tambah iki ora ndang dimaem kok mine kok Ampun Mak, kersane anu dimaem riyen Mak Tin. Coba, Mak. Iya, wis ndang ditelepon neh Wahono. Sing, Mak. Wis ndang ditelepon Wahono. Aku sampai penasaran Wahono jenengan iku sinten nggih? Seumpami jenengan sing dimaksud Rima, monggo jenengan komentar teng mriki. Niki mencari-cari jenengan terus sih. Gak boleh gitu. Gak boleh gitu. Mah, gak boleh. Kiki gak piye-piye kok. Halo. Halo. Tapi Mak. Ngedep kuwi. Oh, ngedep. Anak meninggal. Oh iya, Mbah Mul meninggal ayo sih. Oh, enek wong meninggal. Mbah Mul meninggal ngoten nih, Mak. Pak Ono meninggal. Oh. Kum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinter ya, Mak. Nyoh, Mak, king kono ilang, Mak. Sing penting wis ketemu Wahono ya. Iya, wis dada isak wis. Wis saiki ne ben Wahono ning kono atine ayem wis nang dimamine. Dijupuk di mamam. Nanti mam. Gawe rene lho. Nanti mamine cah pinter kok. Iso apa ora delok. Cilu. Bah. Aduh le, rasane mikute laduh le nggawa bajek. Wes tak njukuk tripod dok aku tak melok jejer wong ayu. Lungguh jejer. Intan ning kono ae. Ya wes. Walah njaluk anu Mak. Tak njukuk sik. Pengen nggih, Mak. Alhamdulillah wes wangi nggih pemirsa. Jadi Rima itu nggih sudah dibeli BH. Tak bawakno juga ya. Gak boleh marah-marah Rima. Rima gak pareng marah-marah, gak boleh. Sapa sing marahi muring-muring sapa? Mah gak boleh. Wong Kiki gak piye-piye kok gak boleh ngomong ngono, gak boleh bilang ngono. Wong Kiki ra piye-piye kok mbok seneni ae.
Wong Kiki ki lho. Wong yo Kiki ora piye-piye ora deh lho. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk, Mak. Mbak Mak. Mbak Mak. Buat gini. Penjumpa. Wes. Lanjut, Mas. Timas. Apane sepur, Dok? Apane sepur? Kuwi terakhir ae kuwi nek mangan sepenting mini sik dipangan. Iwaken kok mburi. Intan malah ning kono pemirsa. Apa banyu? Golek ya apa banyu? Di bolong. Tiba loro. Tiba ya lara lah. Sing di sing lara sing di. Hah? Alah, sok masih. Dikebloki Mas. Pak ono Kiki sudah blok ini. Ya wis mangan Ya kok sing di alah. Mam, Mana, Mak? Mam. Nah, Aduh, sabar ya Le ya, sabar. Pancen yo ngene iki kadang ngomongnya gak gak memahami karepe piye. Tapi ya kudu sabar. Ibarat digawe lara, Enek diceplok balung ya? ngono ya. Wis buat. Ya piye ya Le ya cara mono ki gak paham. Nyah iki Diseneni yo gak paham, dianu yo gak paham, dadine yo awake dhewe sing sabar. Awake dhewe sing ngerti ya kudu sabar. Gak oleh pamane dikei pengertian nih mbuh nyambung mbuh enggak. Wis mang alon-alon. Dihabisno nek gak dihabisno jarene Intan pitike mati. Iya tan? Dia pitik apa ora emang? Ndi pitik apa ora? Ndi pitike nggo ndi? coba. Pitike No. dipangani roti kok. Pitike dipangani roti kok. Pitik rima kok. Pitike sangar panganane roti. Pitike rimae pangane roti yo. Ki mang dolan pemirsa tekan kono lho. Ayo pulang, nganggo klambi njobonan. Ayo pulang aku ngono terus. Ngetut nang konser kok mburiku. Konser nggo tas ngono nyangking tas ngono. Pengen dijak karo Mas Mandor, Mas trek karo Mas Wahono. Mas niku Hendro. betul. Ya kan ya nek Mas Jaki. Oh. Dijak tumbas sandal, dijak maem kuwi lho Le. Maem setik sing panas ki lho Le. Iya. gak kokong lah Bim. Isa maeme, maem setik dek iki karo Mas Mandor rasane piye, Dok? Aku ngapain kok jiwa Mas. Mak. Kok main HP ku digawa Mas Ya, Mak. Mak. Maem sampe matin. Tapi rambutnya rusik tenan kok pemirsa, maksudnya gak enek ketombe ngono iki gak enek tumo ya gak enek resik. Mang ya enek sing tekok Rimai anu tiang pundi to Bu ngono. Rima itu Kapuan Cepu pemirsa ya. Jadi kereta api niku lho. Pokoknya daerah kereta api niku terus mengke enten lorong arah ngiri. Jenengem panjangnya Rima tok apa enek dawune, Nduk? Rima tok. Oh, Rima tok. Rima Melati Sukma Putri Harum Mewangi sepanjang hari. mlebu kandang diambung sapi. Ngono. Nek maem ndagage dilapi ben bersih. Nah. So tak gawakno tisu, Dok. Mak. Sesuk nek buke rene-rene to. Tak tumbasno tisu. Enak apa dek nangis enak apa? Mama setik blok Mas Pak ono. Ya sesuk sing goblok tak goblokane genten. Kandakno Mak. Wahono sesuk nek rene ape ngebloki tak goblokane Mak. Lho Mak wis digeblok ki lho. Oh. Pak sowe petane kok Wahono. Rima mbok apakno? Mbok gobloki. Lho. Ora. Wes. Wes aja khawatir penting ndang maem. Mandi yo. Malam biasanya maem dhewe. Mak. Apa? Piye? Aku Mas. Dia penine kok di. Wes digawa. Wes, dah mam. Nah, Mak. Mak. Piye Nduk, piye Nduk? Mama sedik kebiakan Mak. Piye? Mas, kebiaki aku blok. Mas ini Mas. Maaf ya pemirsa, apa mungkin ingatannya zaman dulu ya Mas. Dekne mungkin apa pernah
loroni uang saat itu kita ndak tahu nggih kok memorine kok men digebloki eling Wahono, sedangkan Kiki ini sing sebagai temannya ibaratnya nggak tahu sing jenenge Wahono sapa iki enek. Ya kita nggak tahu ya memorinya, mungkin sing masih diingati itu juga roh. Ki apa leh mabuke dicokot semut iki mah. Iki lho semute ning kene kok. Wes. Wes yang ditelasno kok mati ya piye-piye. Kulo. Untune mloro. Kiki enggak. Tok yo. Gak boleh ngomong ngono, gak boleh. Ngomong ngono gak boleh. Wong Kiki ra piye-piye kok iki. Kiki wis sapentek, wis sing sabar le Ki, sabar le. Kok apa-apa kok Kiki, ndek iki jere nek Mas Mandur digodak Kiki, padahal yo gak salah piye-piye. Kok metu rambut dawa meneh, Mak. Kabare nek irung, kuping enten rambute niku gendruwo mboten wonten nyedak, Mak. Oh. Niku almarhum bapak sing nate ngendikan ngoten. Jadi ibaratnya enten gendruwo ngoten niku ngalih riyen, nyingkreh ngoten. Entah benar apa tidak atau mitos atau bagaimana saya ndak tahu pemirsa, tapi almarhum bapak pernah ngomong kuping enek tukulan ulu sama hidung, kebetulan kan enek ulune sing panjang lah. Niku ciri khas sing di istilahnya sing disungkani karo gendruwo. Jadi gendruwo tetekan, terus kuntilanak wewe gombel ibaratnya nek ngerti wong sing duwe ciri-ciri ngono kuwi langsung jarene padha menghindar riyen. Ngoten lho. Wes. No. Wes nek gak telas ya wes. Nggih ampun pemirsa nggih, begitulah Kiki pinter, iki Intan, enek Kiki, enek Intan, dolan nggone Rima. Ya wis nduk engko dilanjut lagi ya. Oke. Ya, boleh. Jenenge lali aku. Mbak Rima. Rima, sesuk aku dolan nenek oleh. Boleh. Bawa no tas Ibu ambil. Maaf ya. Kalau nduk ning meja nduk Tan. Ning meja. Kenapa iki? Pedesen mak Loro. Untune loro. Enggak, mati aku. Angsal mboten nggih kataplam napa anu. Gigike sakit, Bu. Gigike sakit terus e. Nggih. Ndek dalu nangis berarti nggih gigike sakit. Nggih. Intane kula niki nek gigike sakit nggih nangis kok, Bu. Kula tumbaske kataplam wingi Intan. Tambalane coplok, yo nduk Tan yo. Tambalane coplok, Mbak. Tambalane coplok, Bu. Terus e krowok ngoten kropos, nangis gian. Bruabak nangis gero-gero. Kula tumbaske kataplam. Nangis gero-gero. Walah, Nduk. Ya wis juga bobok. Kan ngomong ngodak aku. Iya wis. Buke mantuk sik ya. Ya wis buke mantuk sik, sok nenek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis ayune ra kaprah. Mantuk saya Ki ya, Bu Tun. Mandi apa mantuk? Mantuk. Ndi kambine? Iki ning kene. Mantuk pulang ae. Heeh. Adus ning omah? Heeh. Langsung. Iya, langsung pulang. Mak ini anu Pak, untuk Mak Tin lho. Kasih nama Mak Tin. Monggo Mak Tin. Kasih Mak Tin. Mak iki dinggo apa? Iya, dibeto. Ayo. Sama-sama, Mak. Kula sing terima kasih terus. Kula sing terima kasih jenengan tak repoti terus. Nek niki purun mandi teng mriki, otomatis kula entosi. Lha mboten purun nih, Mak. Oh. Yes, pamit Mama sik le. Pamit Mama Kok dikonceni Mama iki kok. Dikonceni Mama. Mak matur suwun nggih Mak, sehat selalu nggih Mak. Ya Allah. Masuk Mak Tino. Nggih Mak. Lah jenengan mulai libur jeng napan Mama? Kari rencanane kan jemah malam Setu. Jemah malam Setu nggih. Teng Minggu malam Senin. Lah nggih, Mak. Nggih berarti jemah Setu Minggu niku nggih jenengan Senin nembe masuk. Oh nggih, mugi-mugi lancar nggih Mak nggih acarane. Pun kula tak mantuk Putri Kembang Kelon pun ngajak mantuk lho Mak. Ya saya ya tak turutane, mengke lak purek. Saya mantuk.
Begitu nyampe omah langsung mandi, langsung neteli kumbahan, ngekakno lampu dan lain-lain. malah rugari delok rene. Nenek. Gak enak katok. Gak enak. Harasia ora apa-apa ya. Harasia ndekne nek ngarani harasia. Wis tak syuting nggo penutupan wis sithik tok ae ora apa-apa durasine. Wis jengklonge nduk menari-nari. Jengklonge menari-nari di atas lukaku ini. Ada bayi? Meneh. Bayi dahar apa ora? Aku tidak tahu. Ibu Nana. Ning ndi lho, Nduk? Teng pundi to, Bu, entene? Nenek. Biasa nenek. Wentan malah wis ngombong bayi teng mriko bayi, ngombongi bayi ning kene, Nduk. Tidur-tiduran. Pon, ya, Ren lo tajak penutupan ditutup, urung tak tutup sini lho mbek bayi jejer. Jejer bayi kene lho, Nduk. Engko mbane Repa yo dilempiti Bunda Dewi. Oh, duduk. Kenggene Rima Bu niki wau, ngeterke laundrine mpun napa jenenge mpun bakdo. Tenggene tanggane mriko, nduk tan kaki bayi ndak tutupi apa sik. Sudah ya sampun-sampun. Ngantos dingatenke. Mbak, aku tak takok yo Mbak sing mbok laundry ki jane nggone sapa le? Ate iso ambune dek ngene ngoten sing tukange laundry kan Maktin disukani nomere telepon Maktin to nggih. Niku tanggane Maktin mriko. Kuwi nggone Rima sapa? Rima kono lho, pokoke omah iki kene. Oh iya. Terus ngeten. Anu Bu diterke teng ngene kula sing nampani Pak Yogi. Terus Mak matur nuwun nggih, kula nggih ngoten to. Ngoten ceritane. Ora ketok le. Diyo. Iya, Le. Golek Yayi. Sini lho. Nduk, Terus akhirnya akhirnya pun nyampe mriko ambune wangi Bu klambine. Terus tekoki, Nduk, klambine ning ndi gak enek sing ndek ingi lho sing bar sing mbok nggo sing dari Intan sing atas bawah karo kaos sarangan karo iki ning ndi? Wewi diumbah Dewi. Dewi niku putrine Pak Dene. Dadi niki omahe Rima terus sebelahe. Diumbah Dewi ngoten. Terus tanggane wae nyedaki kula, Bu. Bu, ndek dalu niku Rima nangis gero-gero diparani Pak Dene ngono. Kenging napa, Bu? Gigike umat. Terus aku nggih cerita Intan nek umat niku winginane kula tumbaske kataplam. Soale tambalane brodol coplok. Mbah bar dinggo maem koral, mbah dinggo maem graji pemirsa, tambalane protol. Nah, nggih ngoten ceritane. Terus nangis Bu ndek dalu ngoten. Tapi saknikine pinter Rima, maksudnya mboten dolan ado-ado. Terus ngoten. Nggih mugi-mugi Rima semakin hari semakin pinter, saged Kuncine tak jut. raketang sithik-sithik saged mandiri gawake ngoten lho Mbak, saged mungkin mbuh resik mbuh ora iso adus dhewe. Kula nek pas ngesakno niku pas halangan bayi mak ngatini ndek wingi kan mriko to kalih make anu Bu ndek wingi niku baju sing saking ngene Mbak Intan nika kenge ngoten niku kotoran ngono terus ndak pripun malih mak ajeng nyukani apa ngekeki pengarahan pengertian ngoten niku kan nggih kedah alon-alon kados ngekeki Intan ngoten nika Nduk sok mben niku kamu bakalan ini, nanti kamu pakai ini, pakai celananya seperti ini, kok terus dikasih rangkepan. Nek Intan dulu kan saya sebagai mboke kan saya kasih tutorial carane to. Lah nek gak enek sing ngendani kok Rima lah terus pripun to. Nggih mungkin dulure nggih ngandani tapi mungkin Rima ora dinggo ngoten no. Nggih. Nggih, nek Intan kan tak nggih. Ora patek iki sing dinggo ndi pondi kan. Ucahi Dek kok dikatoki ireng bayi, katok cekak ireng ngoten. Niki keadaan hari ini Rima nembe berhalangan ngoten. Terus iya, Nduk. Saya bersyukur Intan tak warai carane zaman biyen waktu pertama kali
mendapatkan halangan wis tak kandhani ya nduk ya carane piye engko nek bar kuwi dicuci terus lanjut ditekuk-tekuk engko carane ngene pokoke dicuci dulu ngono. Nggih pun pemirsa nggih demikian konten lanjutannya. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit paringi sembuh. Benjing Mbah Yi buka warung. Buka sesuk. Putune jenengan pun sedih Mbah Yi, megake banyune entek. Buka dikos sing asli. Mboten ngertos. Sing asli entek apa masih? Asli emang urung tak jipok. Walah, wis Oh, gampang kok. esuk, Esuk juga ya, Nduk ya. Nggih pemirsa. Gak apa-apa, Mbak Doa Sila. terbaik. Ora apa-apa, asli yo asli sing nggo minum jere. Doa terbaik untuk jenengan Kayak semua. omongne Kayak Pak O minume asli. Ini gue kalau tumbaske anu aqua niku lho botol juga ning jero jok motor wis nganggo kuwi sik. Aqua botolan kalau tumbaske ngoten. Nggih pun pemirsa kami pamit dulu nggih. Oh, iki ya. Semua masalah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya nggih kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, cus dulu. Cus. Pun istirahat bayi.